manggon ahaduhuma sapa salah suwijine imam lan makmum manggon fi suflin ing dalem dhuwur wal akharu utawi liyane fi ulwin iku ing dalem ngisor usturita mongko den syaratake apa sing den syaratake muhadzatu ahadihima apa oleh manceri salah suwijine imam lan makmum manceri al akhara ing liyane nek ana wong jamaah sing imame manggon ngisor makmume manggon dhuwur utawa makmume sing manggon ngisor imame manggon dhuwur mongko disyaratake antara imam karo makmum iku mau kudu manceri apane manceri nong panggonan ngadeke aja nganti sampe ana makmum kok sampe tungkae iku ngarepi nggone imam walau kana lan lamun ana al imamu sapa imam ana iku fil masjidi ing dalem masjid wal makmumu hale utawi makmum kharijahu iku ing dalem sak jabane masjid fas salah satu mi'atin mongko utawi ukuran 300 dira fas salah satu mi'atin mongko utawi ukuran 300 dira iku mahsubatun iku den etung min akhiril masjidi saking akhire masjid dek wingi mula kan didhawuhna salat jamaah nang jero masjid karo nang liyane masjid niku beda nek nang jero masjid masya antara imam karo makmum ana aling-alinge gak apa-apa nek nang jero masjid masya jarake adu sampai berkilo-kilo gak apa-apa nek padha-padha nang jero masjid nek nang jaba masjid utawa siji nang jero masjid siji nang jaba mongko ukurane maksimal jarak antara imam karo makmum adalah 300 dira sak dira sama dengan 48 cm berarti nek 300 dira kira-kira ya hampir 150 meter niku nek antara jarak karo imam karo makmum niku ora ana sambunge nek ana sambunge misalkan antara imam karo makmum burine jarak semeter makmum sijine karo makmum sijine semeter masuk pirang-pirang kilo ya apa-apa nek niku niki kan nek sak jabane salat jarak antara imam karo makmum terjauh nek ra ana sambunge ngarepe niku adalah 300 dira. Lah nek persoalane ngene, imame nang jero masjid. Makmume nang sak jabane masjid. Jarake mau kan nek nang masjid karo njaba masjid 300 dira. Mongko carane ngitung 300 dira nek kasuse imame nang pengimaman masjid. Makmume nang sak jabane masjid, mongko diitung 300 dira niku saka pinggir masjid. Jadi pinggiran masjid misalkan masjidnya gede sing paling pinggir ngendi dihitung sampai 300 dira ngoten carane terus naam hiyo insyaallah lamun sholat sapa wong fi ulwidarihi ing dalem dhuwur omahe wong bi sholatil imami kelawan sholate imam fil masjidi ing dalem jero masjid qala ndawuhake asy-Syafi'i sapa Imam Asy-Syafi'i lam tasihha mongko ora sah apa salat nek ana wong omahe cedhak masjid imame nang jero masjid terus ndekne salat nang dhuwur omahe dhewe perkara omahe iku tingkat loro apa piye ngono salat nang dhuwur omahe dhewe imame nang jero masjid ngoten niku cara Imam Syafi'i hukume tidak sah salate. Ya pantes wong ora muhadza, mboten tidak manceri, otomatis di samping tidak manceri, ya ora iso istitrakul imam. Tidak bisa menuju kepada imam. Mboten saged istitrakul imam. Terus wa yukrahu lan den makruhake. Apa sing den makruhake irtifa'u ahadihima
apa salah apa ngunggahake salah suwijine imam lan makmum alal akhari ing atase liyane liwairi hajatin krana tanpa ana kebutuhan liwairi hajatin krana tanpa ana kebutuhan. Maksudnya ngeten, jenengan sholat terus tekele masjid antara panggon makmum karo panggon imam kok diunggahno, mbok diunggahno 10 cm, mbok diunggahno sak tekel, mbok diunggahno piro. Ngoten niku le ngunggahno ngoten niku lho, sampai jarak antara imam karo makmum iku ora rata to, niku hukume makruh. Lah sing bener piye? Sing bener cara syariat ya sing dideki makmum iku sepira, ya niku sing bakal dideki imam. Tegese imame karo makmume mboten usah kok didhuwurno ngoten. Nek rata-rata pengimaman masjid lak lumrahe didhuwurno ta? Didhuwurno mbah ora ketang 10 cm apa pira. Lah didhuwurno kaya ngoten niku lho, cek ape musala, cek ape masjid, ngoten niku makruh hukume. Kecuali nek ana kebutuhan. Contohnya ana kebutuhan niku sepundi? Misalkan sing imami nang kono terus iku cebol. Cendik. Kira-kira nek pengimamane ra mbok umbulno sing rada dhuwur, makmum sing nang mburi gak ketok ndekne mergo imame cendik. Berarti le ngumbulno karena ada kebutuhan. Nek ana kebutuhan ngoten niku lho mboten makruh. Termasuk kebutuhan misalkan ngene. Masjid gedene semene murid polosan los lantene ngono ya gak pantes. Ben pantes ben nyeni ketok apik nek disawang ya kudu nggon pengimane diumbulno sithik. Lah berarti diumbulno sithik demi kepentingan. Pantes karo ora pantes iku juga hajat, itu juga kebutuhan. Makanya sampean aja gampang main itu. Ngene iki makruh. Santri anyaran. Nggih, santri anyaran, angger ngono santri anyaran. Jenenge sampean kan ra roh pertimbangane masyarakat kono ta. Masyarakat kono le ngumbulno ku lho perkara kepentingan apa, pertimbangan apa sampean kan ra roh. Setiap ana pertimbangan sing bersifat kebutuhan, mongko hukume didhuwurno mboten ndadekno makruhe. Ning nek tidak ada kepentingan apapun, tidak ada keperluan apapun, mongko kok antara panggonan makmum karo panggonan pengimaman ku didhuwurno salah sijine, mongko makruh hukume. Ning ya sekedar makruh lho nggih, sekedar makruh. Lah resikone apa makruh niku? Lah ngeten iki tak kandhakno. Makruh niku bermasalah. Dadi aja kok sampean terus muni alah wong makruh ae ora apa-apa. Sing kandha sapa? Makruh niku nek cara Imam Ibnu Hajar Al-Haitami dalam urusan jamaah kok ana kemakruhan sing dilakukan ngono ku nek cara Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami bisa menghilangkan fadilah jamaah. Cara Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami sampai menghilangkan fadilahnya jamaah. Berbeda nek cara Imam Romli, nek cara Imam Romli niku tidak sampai menghilangkan fadilahnya jamaah. Jadi senajan makruh ya tetap menjadi pertimbangan karena napa makruh lah sing kaitan karo jamaah niku nek cara Al Imam Ibnu Hajar Al Haitami dianggap menghilangkan fadilahnya jamaah. Jadi tak elingno nek umpama lantene masjid nggon makmum karo lantene masjid nggon pengimaman kok diunggahno, didhuwurno sithik, niku hukume makruh cara syariat. Alias nek ana wong salat kok imame rada dhuwur tinimbang makmume, panggonan ngadeke imame didhuwurno tinimbang panggonan makmume, niku makruh hukume kecuali nek ana kebutuhan. Contohnya ana kebutuhan piye? Misalkan masjidnya ora kamot, terus ditingkat separuh jamaah manggon dhuwur ning imame tetep nang ngisor, kan berarti tetep makmume nang dhuwur, imame nang ngisor, ana sing didhuwurno sing dingisorno. Ning karena pertimbangan ora kamot ngoten niku lho, niku jenenge kepentingan, maka ditingkato nek karena kepentingan niku mboten sampai menimbulkan kemakruhan. Ya padha ketika posisi imam mbok unggulno ngene, mbok umbulno mbok 10 cm, mbok sak tekel, mbok sak keramik mbok umbulno, sementara sing nggon makmum rada cendhek, nek ora ana kepentingan hukumnya ya tetep makruh. Jadi tak beleni maneh senajan makruh
ya tetap menjadi perhatian. Kenapa? Mergo nek cara Al Imam Ibnu Hajar Al Haytami, semua hal sing menjadikan kemakruhan di dalam jamaah niku otomatis menghilangkan fadilahnya jamaah. Itu menurut Al Imam Ibnu Hajar Al Haytami. Asyartu utawi syarat ar-rabi'u kang kaping 4. Syarat wong salat jamaah isane sah iku niatul qudwati. Iku niat manut awil jamaati utawa niat jamaah. Dadi cara sampean biasanya makmuman, ngono ku jenenge niat dadi makmum. Makmuman ku artine apa? Manut maring imam niku jenenge makmuman. Makmuman lillahi ta'ala niku jenenge niatul qudwah, niat manut. Wong jamaah niku isane sah nek dene ana niatul qudwah, niat makmum utawa niat jamaah. Jadi niat jamaah ya ora kudu makmuman lho nggih. Jadi misalkan sampean ngene, usolli fardhul maghribi salat rakaatin jamaatan, Allahu akbar, sah ta mboten? Sah. Jadi sampean kan konvensional roy kan ya makmuman ngono blok ah. Nah, sampean jamaatan ya tetap sah. Ya cuman kita ra umum ngono tok ah. Ora ra umum ah. Wong perkara ya kulinane makmuman, dadi engko sampean lek gawe sholli fardhul maghribi jamaatan Allahu akbar. Ya entuk ae ya sah ae. Golek sandinge to mikir iki model ndi cah. Teh anyar ketoke. Ning sah, dadi sing ora sah sing goblok iku malah. Maksudnya iku sampean niku aja kulino kaku-kaku ngoten lho, fikih niku luas. Ning senajan fikih iku luas iku ana aturane ngoten lho. Pokoke ngeten, jamaah niku saged sah dekne kudu niat makmum, niat manut utawa niat jamaah. Niat dadi makmum, niat makmum, niat manut utawa niat jamaah. Falau taba'a monggo lamun manut sapa wong le manut bila niatin kelawan tanpa niat au ma'asyaki utawa sartane mamang fiha ing dalem niat batolat monggo batal apa salat intola lamun suwe apa sing suwe intidharuhu apa oleh ngenteni wong. Ngeten butuh dijelasno ndak niki. Salat niku rukune kan kudu mualah. Mualah niku nuli-nuli. Nuli-nuli niku antara satu dengan yang lain ku gak kena dipisah jeda terlalu lama. Contohnya ngene. Sampean salat wayah bar maca Fatihah kudune sampean ruko. Ning sampean terus ngenteni cukel-cukel kuping ngene kita ada keri lek asik. Ngene. Basa rada suwi lagi Allahu akbar batal ya. Kenapa kok batal? Mergo sampean ora mualah. Mualah iku nuli-nuli. Jadi bar rukun 1 terus rukun selanjutnya, rukun 1, rukun selanjutnya, rukun 1 dan selanjutnya. Niku mboten kena jeda terlalu lama. Lah jeda terlalu lamane sepiro ukurane? Ukurane urfi, cara lumrahe. Misalkan sampean bar maca Fatihah terus Allah bar maca Fatihah ora ndagake ruko, perkara ngenteni wong liwat. Ana montor dek abane rada aneh. Ngenteni jebul cah iku. Terus lagi ruko, ya batal. Mergo napa? Rukun salat niku harus mualah, harus nuli-nuli. Begitu juga seandainya terjadi kasus ngene. Sampeyan niki ora niat makmum. Sampeyan ora niat dadi makmum. Ning salate kok barengi wong liya. Aku tak bareng karo cah kae wacah ning aku gak niat makmum. Keri-keri sampean bar maca Fatihah ndekne maca surat dawu. Sampeyan ngenteni ndekne ya sampeyan batal. Karena napa? Iku jenenge tulul intidor. Kedawan utawa kesuwen le ngenteni. Nek kedawan kesuwen le ngenteni ndadekno sampeyan iku takuti mualah, medhot nuli-nuli. Lah kecuali nek sampean makmum ngene.
bar maca Fatihah waladhdallin sampean makmum padahal keri-keri sing diwaca surat Baqarah. Terus sampean muni ngene Allah, aja meneh kok Baqarah. Sing muni ya cangkeme ndekne, tak dungokne wis ah. Ape 30 juz lah Allah, tak dungokne wis ah. Ngono ya entuk, sampean ngenteni karo meneng ae ngene entuk. Senajan 30 juz. Mboten napa-napa, mergo napa sampean makmum. Nek sampean makmum salate tergantung imam. Dadi sampean lek ngenteni ku ora dianggep intidor, gak dianggep ngenteni. Ning nek sampean salat dhewe ora niat makmum karo wong suwiji. Keri-keri kok sampean ngenteni ndekne jedane suwi, monggo sampean batal salate. Lah kenapa kok batal salate? Sebab sampean kena hukum rukun salat niku wajib mualah, nuli-nuli antara satu dengan yang lain. Nek nuli-nuli kok mbok jeda terlalu lama, niku jenenge qat'ul mualah utawa medhot nuli-nuli. Nek medhot nuli-nuli berarti batal salate. Asyartu. Lah beda nek ngeten, ndek wingi mulo kan tak kandhakno ngeten. Ngoten niku jane ana sing ngukumi kena. Imam Muzani mengatakan boleh. Imam Muzani ini juga mazhabnya Syafi'i loh. Imam Muzani mengatakan boleh ning li khaufil fitnah. Li khaufil fitnah, untuk menghilangkan fitnah. Contoh ben sampean cetok. Contoh mawon. Ana santri mondok suwe. Basa mondok suwe apik wacane, bagus wacanane. Keri-keri kiai nang kampunge wacanane ra karu-karuan parake. Wacane ora karu-karuan parake, nek ndekne makmum otomatis ora sah. Sebab qori niku gak kena makmum karo imam sing ummi. Orang yang bacaannya benar tidak boleh bermakmum kepada imam yang bacaannya tidak benar. Nah ono wong bacaane benar kok makmum karo imam sing bacaane tidak benar, mongko makmume salate hukume ora sah, pasti ora sah. Mboten sah. Lah terus ngene pertimbangane. Lah engko piye nek aku gak gelem makmum karo Mbah Yai iku? Wong Mbah Yai iku kiyaine nang desa kene awit ndak aku cilik mula kiyaine ya ndekne. Nek ujug-ujug tak ganti lek aku dadi canom lak diarani kemaruk, fitnah. Nek umpama aku gak gelem jamaah, aku salat nang omah dhewe ya fitnah neh, wong mondok tahun-tahunan kok jamaah ora tau mangkat, fitnah. Mbok aku mangkat nang musala apa mangkat nang masjid, ora jamaah karo neh ndekne ya fitnah neh. Lah, untuk menghindari fitnah sing ana iku mang lho, ndekne ora kena niat makmum, ndekne tetep salat dhewe. Lah terus gerakane ben ora patek ketok dingeti masyarakat, ndekne anut barengi karo imame. Lah ngono iku ngenteni wong iku mau, ngenteni ora imam, wong dekne ora manut, ora sok jamaah kok. Ngenteni wong iku mau gerakane salat senajan dekne jeda suwe, jeda sing kaya ngoten niku mboten sampe batalno salate. Nek cara Al-Imam Al-Muzani nek pancen ana pertimbangan li khaufil fitnah, untuk mengamankan fitnah, menghindari kuatir terjadi fitnah. Maka sing kaya ngono iku hukume boleh, salate tetep sah. Cetok napa dereng? Dadi nek ana wong bacaane apik, ndekne imame nang desa kono bacaane elek, nek ndekne makmum otomatis gak sah, otomatis. Gelem ora gelem ndekne kudu salat ijen. Ning nek salat ijen marai fitnah, alah basa mondok kemaruk gak gelem diimami wong, fitnah. Ape salat nang omah fitnah neh, wong mondok tahun-tahunan kok ora gelem jamaah, fitnah neh. Apa mari ngendeh, Mbah kowe prai tak imamane aku ya fitnah neh. Mari padu neh. Monggo sing kaya ngoten niku kena salat ijen nang burine wong iku mau, gerakane ya mengikuti wong iku mau, senajan jeda rodok suwe, monggo tetep ora batalno salate. Pertimbangan li amni khaufil fitnah, untuk mengamankan kuatir terjadi fitnah. Maka sing koyok ngoten niku mboten sampai batalno salate menurut Al-Imam Al-Muzani. Kula terusake. Kok jamaah wong mboten jamaah kok untuk ganjarane jamaah lho. Lagi wong mboten jamaah kok untuk ganjarane jamaah sepundi? Nek jamaah ya malah batal to. Nggih mboten jamaah niku, mboten jamaah kok untuk ganjarane jamaah, nggih mboten jamaah. Asyartu utawi syarat.
Asyartu utawi syarat al-khamisu kang kaping 5. Syarat sing kaping 5 jamaah iku isane sah iku tawafuqu nazmi sholatihima. Iku cocoke urutane salate imam lan makmum. Iku cocoke urutane salate imam lan makmum. Iku cocoke urutane salate imam lan makmum. Fa ini ikhtalafa, monggo lamun beda apa nazmus shalah. Contone kamaktubatin kaya salat fardu, wa kusufin lan salat grahana, au janazatin utawa salat janazah, ya lam tasihha mongko ora sah. Apa sing ora sah al qudwatu apa manut apa dadi makmum. Syarat jamaah iku iso sah iku nek salate runtut padha runtute, runtutane salate padha. Runtutane salate padha iku maksude gerakane padha. Nek gerakane beda ya ora sah. Contone imame salat jenazah, lah kowe salat zuhur, kalau kowe kok makmum, ya berarti ora sah wong salat zuhur gak ono salat jenazah gak ono rukuk, gak ono sujud to. Lek sampean salat zuhur kudu nganggo rukuk, kudu nganggo sujud. Mongko sing kaya ngoten niku ya ora sah. Dadi isane sah niku kudu runtut. Runtut niku salat sing padha ana rukuke, ana itidale, ana sujude. Begitu juga umpama kowe iku salat Isya. Terus nang kono ana salat grahana. Padahal salat grahana iku le maca Fatihah ping pindho setiap rakaat. Le rukuk ping pindho, le itidal ping pindho. Lah kok sampean salat Isya le maca Fatihah pisan setiap rakaat. Rukuk pisan itidal pisan lho, sampean kok makmum karo imam sing salat grahana, monggo ya berarti ora sah. Mergo napa? Runtutane gerakane tidak padha. Runtutane gerakane ora padha. Lah syarate jamaah iku sah nek runtutane gerakane niku padha. Lah terus ngeten. Wa yasihhu lan sah az-zuhru apa salat zuhur. Salat zuhur khalfal imam khalfal asyri ing dalem mburine wong kang salat asar. Maksude sampean salat zuhur terus ana wong kono salat asar, sampean makmum kena mboten napa-napa. Sebab senajan zuhur karo asar gerakane kan padha. Contoh. Sampean ki turu jam 11. Turu jam 11. Basa turu jam 11 wong kulino mbangkong, tangine jam 4. Perkara bar nonton bola lek bengi. Tangine jam 4. Durung salat zuhur. Basa ape salat zuhur kodok nang kono ana wong jamaah asar. Terus sampean usolli fardhu zuhri makmuman lillahi taala. Sah senajan imame salat asar, sampean salat zuhur. Kena mboten napa-napa. Sebab zuhur karo asar runtutan gerakane tetep padha. Utawa ngeten, salat maghrib imame salat maghrib, sampean salat zuhur. Sing kono usolli fardhul maghribi imaman lillahi taala. Lah sing sampean aku ndek awan durung salat zuhur aku tak kodok zuhur dhisik ah. Usolli fardhul zuhri qadaan lillahi taala. Allahu akbar ya sah. Mboten napa-napa. Senajan imame maghrib, sampean zuhur sah. Lah piye engko? Nek kono tahiyat pertama, terus ngadeg, terus tahiyat terakhir. Ya sampean melu tahiyat terakhir, mboten napa-napa. Engko nek sak imame wis salam, sampean nambah 1 rakaat. Karena sampean sing bareng imam kan lagi 3 rakaat. Sampean karek nambah 1 rakaat. Begitu juga wal qada ulan salat qada khalfal adai ing dalem burine salat ada. Nek sampean salat qadaan, imame salat adaan ya tetep sah. Contohnya ngeten, sampeyan iki ndek nom pencilaan, salate blong-blong bolong-bolong. Basa wis tuwa apik, sregep salat jamaah terus. Basa jamaah terus kepengin ngodoki salate ndek nom sing bolong-bolong. Iki mang wis bar jamaah nang masjid kono salat zuhur. Terus kepengin kodok zuhur, cah aku tak kodok zuhur. Salatku ndek nom ana dhuwur-dhuwur sing bolong-bolong kok. Tak kodokane saiki ning kodok daripada dhewean aku tak kodok jamaah, aku tak ngalih nang musala kono sing jamaahe durung kawit.
Sing musolane adaan perkara salat sing dilakoni saiku. Lah sing sampean kodokan perkara 10 tahun dek pas merantau nang Bengkulu. Monggo sing koyo ngeten iki ya tetep sah, mudeng nggih. Dadi salat kodok, dadi makmum nang gone imam sing salat ada niku sah. Wal fardu lan salat fardu. Wal fardu lan salat fardu khalfan nahli ing dalem mburine wong kang salat sunnah. Wa aksuhu lan suwalike. Contone ngeten, contoh. Poso Ramadan wayah sampean tekan masjid ape traweh niku dilalah wis bar salat Isya. Imame wis kawit traweh. Lah sing sampean durung salat Isya mergo sampean keri. Ngono ku sampean salat Isya makmum kelawan imam sing salat traweh niku hukume sah. Dadi engko nek imame salam karek sampean nambahi 2 rakaat. Cetha ngeten iki nggih. Dadi salat fardu makmum kelawan imam sing salat sunnah niku hukume sah. Begitu juga suwalike. Umpama sampean iki salat fardu, ana wong salat tarawih kok makmum karo sampean ya tetep hukume sah. Mergo salat tarawih salat sunnah makmum nggone salat fardu ya sah. Salat fardu makmum nggone salat sunnah ya sah. Wa aksuhu lan suwalike al fardu khalfan nafli. Niki terus ngrembug beberapa pertanyaan sing terkait karo pertanyaan ini jenengan. Ngeten. Niatul imamah asna as-shalah niku sah lan tuk ndadekno fadilah jamaah. Contone ngeten. Niatul imamah lho. Sampean salat dhewean. Basa salat dhewean untuk 2 rakaat, sampean salat Isya misalkan, untuk 2 rakaat iku ana wong teko. Dekne kepengin makmum karo sampean terus sampean didulit pundake. Didulit ngoten didudul pundake. Terus sampean nang jero atine niat dadi imam. Berarti len niat dadi imam kan nang tengah-tengah salat mergo sampean wis untuk 2 rakaat lagi niat dadi imam. Mau awal-awal niate sampean salat dhewean wong pancen gak ana sapa-sapa. Basa untuk 2 rakaat ana wong nusul. Kepengin dadi makmum sampean didulit. Terus sampean niat dadi imam. Ngono iku niat dadi imam nang tengah-tengah salat. Ngono ku hukume kena, sampean yo entuk fadilahe jamaah. Dadi niat dadi imam nang tengah-tengah salat, ngono ku hukume kena, sampean yo entuk fadilahe jamaah. Keterangan itu ada dalam kitab Bujairah Minhaj juz 1 halaman 232. Lah nek ngene diwalik misalkan. Sampeyan iki salat usolli fardhul isya'i lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sampeyan salat dhewean. Basa salat dhewean. Terus nang ngarep kono iku mau nang ngarepe sampeyan, sisih ngarep, iku ya ana wong salat. Nang ngarepe sampean sisih ngarep ya ana wong salat. Terus sampean mikir, "Lah iya kok gendeng aku. Wong nang kono ngarepku ya ana wong salat kok aku malah dhewean. Wong aku nek niat jamaah lah ganjaranku gede." Terus sampean nang tengah-tengah salat, mbontok 2 rakaat, mbontok piro, mbontok 1 rakaat, sampean niat dadi makmum. Niat dadi makmume wong sing nang ngarepe iku mau, le niat nang tengah-tengahane salat, ngono iku sampean niate ya sah. Niate sah. Ning sampean ora entuk fadilahe jamaah. Nek niat makmum nang tengah-tengah salat niku salate tetep sah, le niat sah, salate ya sah, ning gak entuk ganjarane jamaah nek nang tengah-tengah salat. Ning nek niat dadi imam nang tengah-tengah salat iku le niat ya sah, salate ya sah, ndekne ya entuk ganjarane jamaah. Nek niat dadi imam, nek niat dadi makmum nang tengah-tengah salat niku ndekne niate sah, salate sah, ning gak entuk ganjarane jamaah. Keterangan itu ada dalam kitab Bujairah Minhaj juz 1 halaman 344. Bujairah Minhaj juz 1 halaman 344. Terus ngeten pertanyaannya.
Pertanyaan ini jenengan wonten tiyang dadi imam niku was-was. Genah sampean was-was? Ngerti nggih? Usolli. Usolli. Ngono. Motor boso suwi lagi kena. Allahu Akbar lagi kena. Pertanyaane sampean, jamaah karo imam sing was-wasen ngoten ku hukume piye? Cara kula ora usah rembukan hukume, jumbrukno dhisik. Nek wani. Sampeyan tak percaya mbok jumbrukno mari ya. Ya resikone ditabuki ngono tok. Ning mari. Biasanya dijumbrukno mari. Mbok kageti mari. Jamaah karo imam sing was-wasen, pertanyaannya sah napa mboten? Jawabannya tetep sah. Tetep sah. Salate jenengan ya sah, salate imam ya sah. Ya untuk ganjarane jamaah. Ning makruh nek ija iso milih. Alah wong ana imam sing ora was-was kok. Ngoten. Dadi jamaah karo imam sing was-wasen niku jamaah hukume sah. Salate jenengan ya sah, jamaah ya sah, sampean ya entuk ganjarane jamaah. Ning makruh, tegese makruh niku sampean nek ija ana imam sing liyane niku sunnah diganti imam sing liyane. Keterangan itu ada dalam kitab I'anatut Thalibin juz kalih halaman 47. Terus ngeten pertanyaan. Jane pertanyaane kathah niki wong ning niki kula jukukna sing merodok pentingnya sing ketok mendesak. Wonten kanca sing nang omah dadi kiai. Nggih, kula ngerti sing takon. Teng omahe niku dadi kiai. Lah sing ditakono teng kula ngeten. Nek teng pondok kula rumiyin niku nek wiridan niku Pak Yaine niku madhep ngalor. Pak Yaine pondok niku madhep ngalor. Dadi jamaah niku nang sisih tengene, arah kiblat nang sisih kiwane. Lah nek cara nang omah sakniki, ndekne yo ngimami, ning tetep wiridan lah tetep madhep ngulon. Mudeng ta mboten sampean? Pertanyaane sing leres sing pundi? Ngeten nek sing leres sing pundi sampean tak dono. Sing leres lho niki mboten masalah iku A apa B ngono. Sing leres niku ngeten. Nek sampean dadi imam kok makmume gak ana wedoke. Nek makmume gak ana wedoke utawa makmume ana wedoke ning mahrame dhewe, contone bojone dhewe utawa anak-anake dhewe, pokoke mahrame. Mongko disunnahake ketika mimpin wiridan niku ndadekno makmum nang arah tengene, ndadekno arah kiblat nang arah kiwane. Dadi sing leres madhep ngalor niku sing bener lho. Ning dengan catatan nek makmume gak ana wedoke sing ora mahrame utawa ana wedoke ning ana wedoke ning wedoke mau mahrame dhewe, monggo tetep disunnahno nek wiridan niku ndadekno makmum didadekno nang arah tengene, ndadekno arah kiblat nang arah kiwane. Lah nek makmume iku ana wedoke sing ora mahrame, monggo tetep sunnah madhep kiblat supaya ora ngeti makmume nek ana makmume sing wedok. Sebab napa? Wedok yo mari fitnah tenan. Nek pas ayu kan yo mari ra kusuk. Rondo pisan. Mari bubari ya. Ora kok ngelak-elak rondo, tapi rondo iku kan pancen bebayani to nggih. Bebayani. Wong kabar iku ana wedhus sekandang tak sedina ya perkara rondo, ya ta mboten. Lah nggih mboten ngelak-elak rondo mboten. Wong iso nebasno paring iso entek sedina perkara marung lek ketemu rondo. Nggih ta mboten lho. Sing paling cetha iku nek ana wong perantau kok keserimpet jarik rondo sampai ra iso mulih. Padahal trimo keserimpet jarik ae. Lha iku kuat ra iso mulih. Iku nyata iku. Dadi posisi imam nalika wiridan kok makmume gak ana wedoke utawa makmume ana wedoke ning mahrame dhewe, monggo ketika wiridan posisi imam iku sunnah ndadekno makmum nang arah tengene, nang sisi tengene, ndadekno arah kiblat nang sisi kiwane, alias cara nang Indonesia ngono madhepe ngalor nek wayah wiridan. Sampun nggih, ganti kitab Al-Fatihah.